Gang Doli saiki wis dibongkar genti LI. Kok malah tekan LI. Gang Doli lah ya ngene iki lho. Gang Doli repote dagendan. Nyapa? Lagu kudu mengikuti. Lagi ngerti lagu Gang Doli. Gang Doli. Gang Doli iki ciptaane sapa? Gang Doli ya ciptaane Begenggek. Ting bang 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 ting. Gang Doli. Wong Gang Doli ya ciptaane Begenggek. Gang Doli. Gang Doli iki ciptaane Sony Sony Jos nek ora salah. Sing tunggale nyiptake lagu Sri Kapan kowe bali kowe wis suwe banget. Ning saiki lagi ngetren. Biyen wis tau ngetren. Biyen tau dinyanyike. Pancen kabeh luputku. Nah, lagune ya iku. Lagune ya iku, Pak. Kota idoni raimu. Geget-geti wae. Lagune ya iku. Apa? Gang Doli. Iku jenenge kabeh luputku ora Gang Doli. Loh, lagu sing dijaluk iki lagune ya ngono ku. Gang Doli ku lagune sing ngene lho. Sing piye? Tak goleki ning Gang Doli. Gang Doli. Jebule LI wis dibubari. Lah LI meh. Oh gregeten ae aku. Age-age tak tututi. Mundak dileboni. Saiki malah ning Kalisari. Kartonyono watu disawat maantem. Iku lu tekan di. Sing roro sapa? Kleru iku. Ya ijolno mumpung ngejak buka tokone. Loh, kok koyok barang ae to dijolno. Lah mpo wong lagu Gang Doli ku lagu. Gang Doli aku ya jujur, kok, aku rung begitu apa. Engko ora ketanganmu langsung dikuwae Bu langsung tak terno. Ning ndi? Gang Doli. Lho iki lagu ya mbok terno. Lah ya tak terno sing duwe Gang Doli. Oh. Saiki ya ana neh sing lagi ngetren neh. Apa? Tanjung Mas Ninggal Bati. Kleru. Kok kleru? Ting Tanjung Mas Ninggal Janji. Bebasan koyo pegelinu. Kok pegelinu orang ngono. Lah kuwi judule lagu penyakitan. Wong kok senenganmu. Sing penting kok diaturi. Iki sing baku awak dhewe. Wis sukses dipercaya kalian bapak sing kagungan kerso Pak Kariman Pak sing bener Pariman mau Kariman toh Pak Pariman Pak Pariman toh Pak Pariman oleh duwe gawe mantu tak kok ibu ah bu asmane bapak sing asli sapa lah bu ibu bapak asline sing asli asmane sinten ah Pareman Pareman ya Pak Man ngono wae. Pak Man sekeluarga. Ya ngono. Iki gawene wis sukses. Ya ta? Ya. Acarane lancar. Amin. Ora ana alangan apa-apa. Amin. Muga-muga sakbubare duwe gawe. Ya, ya. Rezekine saya akeh. Alhamdulillah. Apa sing dikandhake Mbah Mogol Ndek Awan muga-muga diijabahi Gusti Pangeran. Amin. Along nyarak oleh nyambut gawe diparingi keselamatan. Ya. Kanggo ngantene sak kloron dulur lanang Mas Taufik karo Mbak Irda. Mas Taufik dalah sang garwa muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nek sampean mau kan awan wis menehi pitutur kanggo ngantene. Iki jajal ora ketang sithik aku tak menehi pitutur kanggo ngantene, Pak. Iya. Nganten loro lanang karo wedok. Ya suwe nek lanang karo wedok. Lah nek lanang padha lanang ya malah bahaya, Pak. Kok bahaya? Nah, terjadi 2P. Maksude? Nah, pentung-pentungan wong lanang padha lanang. Apik nek wedok do wedok. Lah nek wedok do wedok terjadi 2K. Apa 2K? Kokop-kokopan.
kowe iki kok senenganem kok iso. Lah aku iki tau ketelik lho. Kecelik perkara apa? Ngene iki ceritane rak aku kongkon benakno kenteng. Terus ning omahe wong. Lah delalah omah iku ana cah lanang karo cah wedok pacaran. Ana cah lanang karo cah wedok pacaran. Delalah ya. Sing tak benakno iku kamare cah wedok karo cah lanang iku do ning jero kamar, aku ning dhuwur benakno kenteng. Lah terus tak dungokno cah wedok iku muni ngene. Muni piye? Mas, jebule aku wis meteng. Urung nikahan lagi SMA kelas loro. Sing lanang SMA kelas telung. Terus lah piye dek nek koyok ngene iki sing lanang terus ngono. Lah aku yo tak dungokno kon dhuwur kenteng. Omongane sing lanang malah kudu tak sawat gendeng. Lah omongane sing lanang piye? Wis dek meteng yo ora usah dipikir, sing penting pasrah karo sing ning dhuwur. Lah aku ning dhuwur. Langsung tanguk. Ning dhuwur patek niku nang aku rewoh apa-apa mbok kon tanggung jawab aku yo ngono. Ya Allah bener nek kowe iki wong bento, lu wong stres, kok stres ora pengalaman. Dadalah bocah iki dikandani. Bocah iku muni ngono tenan, aku benakno kenteng ra tak engokno kenteng kaca. Tak engok, mbok engok. Cah loro iku pacaran ning jero kamar. Sing tak benakno pas kenceng kamare. Terus bocah loro mang muni piye? Cah wedok ndelalah muni ngene. Mas, aku wis meteng. Tan mongko urung kawinan wis meteng. Lah sing lanang, lah piye dek nek ngene iki? Terus sing lanang meneng sedelok karo muni ngene, wis aja kuwatir dek, kabeh dipasrahno karo sing ning dhuwur. Terus lah aku ning dhuwur genteng, tak ingetno ning iso yo tak buka kentenge. Akeh ning aku ra ngetengi aku doa ame aku yo ngono. Tak genahno. Piye? Pak Sendor, oh, Bapak. Oh berarti kowe sing ngetengi. Lho. Lah apa aku ngetengi? Lah kok ame genahno aku? Maksudnya omonganmu iki tak benahno. Lah piye? Omonganmu iki kayak kleru. Kok iso kleru-klerune nggon ndi? Maksudnya kowe iki lho salah tompo, kowe iki salah tompo, Pak. Aku gak nampa apa-apa kok iso salah. Aku iku gak nampa apa. Oh, omongane cah lanang iku mang gak telno kuping. Aku gak roh jawane dikon tanggung jawab. Maksudnya pasrah karo sing ning dhuwur. Iya. Omongane bocah sing urung nikah meteng sing mbok omongno kowe mau. Heeh. Wis pasrah karo sing ning dhuwur ora kok pasrah karo kowe. Lho, aku ning dhuwure. Lah iya kowe ning dhuwure ning sing dimaksud ora kowe. Lah terus maksudnya sing gawe urip sapa? Gusti Allah. Tau roh Gusti Allah tek pasrah karo Gusti Allah iku. Lho. Ya ora tau roh. Lah iya cek mbok kon masrahno Gusti Allah terus ngene. Duh Gusti Allah iki lho pacarku meteng peken ngono. Maksudnya pasrah ning dhuwur sing ning dhuwur iki ya Gusti Allah iki lho Pak. Masa ora kok kowe pe kowe ning dhuwur gendeng ngono ora. Lah sing didudi iki ya pasrah iku kowe. Ora kowe maksudnya pasrah dhuwur iki pasrah karo sing kuwasa. Ngono lho. Adik ngene. Wis adik ora usah kuwatir. Sing penting ayo do dipasrahno sing ning dhuwur ngono pasrah iku. Lah kowe pas benakno gendeng kok ne sing dituju iku ora kowe. Gusti Allah dipasrahno karo sing kuwasa sing ning dhuwur ngono lho. Tapi yo alhamdulillah. Alhamdulillah piye? Warang tak sentak rak terus ngene. Lho, Pak De jenengan teng dhuwur. Yo kongkon benakno paham aku yo ngono. Heeh, terus? Terus medun. Manda Pak De, aku bareng medun. Kowe mang ngomongan piye aku rak. Heeh. Niki kowe Pak De. Niki pacare kula pun meteng. Lah kowe jek sekolah kok pacare wis meteng. Mbok seneni. Ya ora trimo tak seneni wong dina iku rebo, ya nganti rebo barang. Lho, ora trimo Senin ya Selasa rebo. Kok malah tekan dina iki lho. Maksude mbok nesoni. Iya tak nesoni barang ngono. Wis ngene. Ayo moro ning puskesmas, aku rak ngono. Heeh. Moro ning puskesmas terus dites iku lho. Dites. Heeh. Dites nganggo apa? Ya nganggo ping-pingan karo tambah-tambahan siji ping siji pira to ngono. Kok kaya cah sekolah itu Pak? Lah wong trek cah sekolah. Maksudnya iki dites positif apa ora?
Oh, dites positif lan orane. Alhamdulillah delalah negatif. Lho. Berarti ora sida meteng. Ora sida meteng piye wong sing dites iku nggonku. Iya. Ya tetep negatif. Lah kuwi dokternya apa ora mbok omongi? Hei, iki aku ngono. Ora wong nganti kleru iki lho. Sidane yo gak wong hanya kecelakaan suatu kecelakaan tapi ora pacaran ora nganti melakukan ngono kuwi. Oh, jebule mung ngapusi. Hanya sebatas apa guyonan. Oh, guyonan. Lah kowe yo ngono, tak rungokke tenan-tenan. Lah mulane iki perlu diconto kanggo Mas Nganten karo Mbak Nganten. Pak Injo. Jenenge wong omah-omah iku mbutuhke kerukunan, kerukunan penting. Kerukunan saling percaya yo. Ben iso ndadekke keluarga sing sakinah mawaddah. Amin, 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 amin. Mulane Mas Nganten karo Mbak Nganten arep tak wenehi sangu ra ketang mung sithik. Wong jarene ana unen-unene kae, Pak. Yo. Senajan Mas Rokim ki bocahe enom, ya to. Ning pengalamane jenenge dagelan mesti duweni pengalaman. Ya to? Ngantene arep tak sangoni telu wae ben keluargane sakinah mawadah warohmah. Apa nganten sing sepisan tak sangoni lengo. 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 Mbok kon apa goreng dok. Ya Allah. Kok iso goreng dok. Lah wong nganten mbok sangoni lengo. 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 Iki saka Jarwadasa. Jarwadasa. Lengo. Lengo. Sing siji menteleng, sing siji kudu lunga. Lah iki. Siji menteleng, sing siji kudu lunga. Maksude ora kok teges lunga terus minggat saka omah ora bali ngono ora. Ning menghindari yang namanya hidup berumah tangga. Itu sithik akeh mesti ngalami jenenge tukar padu. Iki wis bumbune wong omah-omah. Cekcok. Cekcok iki wis lumrah. Nek sing siji menteleng sing siji lunga, engko akhire ora iso ndadekke tukaran. Saya-saya nek sing gelem minggat ya. Lho, ya aja minggat, Pak. Nek lunga iki gak minggat. Tegese sing siji iso dadi geni, gen apa dadi geni, sing siji dadi banyu. Ngono lho, Pak. Oh, nek sitok dadi geni, sing sitok dadi banyu. Dadi rokok ah goblok, dadi ora usah nyilah korek. Oh, wong edan niku. Malah mbok padakno kaya wong rokok. Lah iya. Tegese dadi banyu iki ben iso mateni geni sing murup kuwi mau. Oh, tak mbamane sing lanang dadi geni, sing wedok kudu dadi banyu. Dadi sing wedok kudu iso mateni sing lanang. Lho. Ora kok dipateni wonge ora. Lah jarene kudu iso. Ya maksud iki didem-dem. Oh, dem-dem. Iki sepele ning penting. Iya, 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 iya. Nek ora ditindakke nyoto. Senajan mung sepele. Sepele. Ki lengo. Lengo. Sing kaping pindho kayu, kayu. Nek sing lanang teko wong wedok kudu mengsem guyu. Sing tegese maksude jenenge wong wedok nek karo bojo iku aja judes-judes nek dadi wong wedok kudu sumeh karo wong lanang umpamane. Ya to tak wenehi conto. Pamane sing lanang teko nyambut gawe. Sing nganten wedok sapa mau asmane? Mbak Irda. Mbak Irda. Kowe saiki umpama dadi Mbak Irda. Irda ya awake mbrangki ayu masa Irda jebobok kaya aku. Lho iki umpama kowe dadi Irda, aku dadi Mas Taufik. Mas Taufik. Aku Mas Taufik. Iki umpamane kowe Mbak Irda. Iki mang sing apa? Kayu. Kayu nek sing lanang teko sing wedok mengsem guyu. Iya, iya. Ngono. Ki gambarane kaya ngono kowe dadi Irna. Irda kaya. Irda. Kowe dadi Irda. Iya, iya, iya. Assalamualaikum. Aku kok malah wedi dhewe ta. Jare nek sing lanang teko sing wedok kon guyu, diangkre iku. Heh. Kok malah guyu kaya wong bento? Lah jarene mbok kon guyung. Maksude guyu iki ora kaya wong bento ngono go, Pak. Lah piye? Maksude sing mesem upama sing ana assalamualaikum, ya disauri sing mesra ngono lho. Disambut dengan mesra.
Ya, ya. Assalamualaikum. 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 Malah kayak begengke LI gue. Ya Allah lepak, tak gobloke, ya ampun, ya ampun. Lah aku terakhir tau jadi meja yang bukan pinter. Maksudnya ya aja kaya terus kaya wong gedeng ngono. Lah terus? Nek sing lanang teko, ya. Oh nembe rawuh to mas. Lu wis ora nek teko kok malah mbok takokno. Lu maksudnya kowe iki dadi nganten wedok. Lah ya. Nembe rawuh to mas. Kulo gaweke kopi nopo teh. Teh utung ngono kopi ada nek gulane ada nek apa-apane gaweke lapo. Lho, maksudnya kowe iki ngono. Lho, aku? Iya. Aku sing dadi Irda. Ke dadi Irda ibaratnya ya, kaya ngono. Ya wis nek ngono. Ya Allah Gusti. Sik ah. Masa Irda kok gundul? Eh, Irda itu memang tereng nganggo kudung. Lah asli nih? Aku jamek kudungan. Jabang bayi. Kowe iki wedok ta apa kok jabang bayi? Wis kaya Irda ta. Kowe umpama wedok tenan ngono menawa ora dipayoni wong lanang kok, Pak. Ah, alah aku cara wedok ejek ning jero weteng-meteng pindho wis. Lho, weh. Mosok ning jero weteng kok wis meteng? Trae mbokku gen kesundulan. Kowe dadi sing wedok. Irda. Irda apa Dida? Nek Dida lak banci. Kowe dadi Mbak Irda. Ya, iya. De Irda. Kakang Mas sing teko sayang. Nyang. Kang Mas sing teko. Ngapa kowe mulih barang? Lho, aku ki sayang padamu. Aku ora sayang belas. Lho, kowe jare bojoku. Sing kandha sapa? Aku wis duwe singgahan anyar neh kok. Sapa? Iku penyanyi romansa. Ngawur. Wong mosok bojone nyedaki kok terus Bu Indari kaya ngono. Lah ana tek bojo nyedaki kaya nafsune ra umum. Ya ora kok nafsu, tegese iki sing mesra ngono lho. Oh, berarti kayu iku mang sing wedok. Nek sing lanang teko, sing lanang sing wedok kudu meh sengguyu. Aja prengat-prengutae nek dadi wong wedok. Ya ya. Ben supaya atine wong lanang ki seneng. Aku ora nimbul ki rasa kecurigaan. Ngono lho, Pak. Oh, ngono-ngono. Iku sing kayu. Kayu. Lengo kayu. Lengo kayu. Sing nomor telu gapuk. Iki ya penting, ora ketang sepele ning penting. Nek sing lanang saya dadi wong wedok gelem nampa kayane, gelem ngrasake kayane, ya dipijeti dipuk-puk. Dadi gapuk mang nek sing lanang saya, sing wedok kudu ngepuk-ngepuk dipijeti. Alah, aku tau dipijeti ngono ku dipuk-puk wetengku malah ngentot. Kowe iki senengane. Lah wong nek apa jenenge panjenengane Mas Topik karo Mbak Irda. Iki wis entuk ngilmu saka panjenengane Bapak dalah ibuke. Samu barang apa wis tetep wis diterapno dicakno. Wis dicakno wis diterapno. Ora ketang sithik kan mbok sangoni ben ana pengalaman ning sing jaba. Ben ana pengalamane. Heeh, ben carane wong omah-omah iki kan lagek bocah cilik sing genaon mbrangkang utawa arep andan-andan ngadeg terus mlaku. Cocok. Lah mulane samu barang apa kudu diati-ati. Titi wancine ancen kowe wong loro ki jantenan hebat. Awan wis mbok kei sangu. Gene ya. Anakku lanang Topik, anak Irda. Yo. Bengi jembok kei sangu jantenan. Lah gene. Lah pripun to, Mbah? Wong terae sing jenenge dagelan iki wis tak kandhake to. Iki penting, Mas. Lah iya, Bos. Mas Topik nak urung tahu omah-omah. Nah, nek kowe karo aku wis biasa. Ah iya. Ketek meteng ya urung eh kowe ndang luru aku kok mosok aku kok ketek meteng to nek aku ki ora ketek meteng lha opo ketek kuru gregeten ae ndak golek bojole tenan penak-penak lambung sing salah ya bapakku lho manut aku ngene iki main yah mono yah mene suwane ndoro kandang ki ya wis bolak-balik eh anake ki mbok ditawak-tawakno tak tawakno to mbah mbun ngono Mbah Mbul. Mbah Mbul. Ya gelem ta ora kowe? Lah kowe seneng apa mendi mantu Mbah Mbul? Terus seneng gene. Halah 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 halah.
Neng yo hati-hati. Hati-hati piye? Kowe malam pertama wis paling kelenger kowe. Lah kok iso? Kok iso iku? Yo iya, Bos. Kono wis merek 9596 ya, Bos. Lah terus? Lah iki 2000 ke atas e. Kono dak wis tak yengen kabeh. Kedaluwarsa. Ngene iki lho. Sing jenenge jodoh iku tidak kemana, Mas. Ngono lho. Wis to, monggo. Sing penting nek ancen bapakmu ra gelem ngawinke kowe, kowe kandha aku tak kawinke. Nah, iki lho, iki lho. Gelem kowe? Gelem ra kaya kowe. Cah bodhok nek tak omongi. Ora kaya kowe ra gelem nawak-nawake. Ketoke iki nyenengno kowe. Ning asline njlomprongno kowe. Pikir. Kok njlomprongke piye Mbah Mogol iki apik-apike wong lho. Nek jenenge wong utawa titahjalma menungso iku yo ora kawin, nikah. Lah nek kawin kowe gelem dikawinno Mbah Mogol? Yo yo gelem karo weduse Mbah Mbul. Lho. Iya Mbah. Aja kawin ah. Apa sing dikandake bapakku melu nikah-nikah. Kowe iki ngandani anak senengam ngono. Mulane nganti semene ora payu-payu iki ya jalarane iki kaya ngono kuwi. Lah nek ana mbok kawin nendang kok somben aku tak golek putune, nek wedhus ndaran tuk cemek, nek sapi ndaran tuk pedhet no. Angele. Angel, angel. Ya wis. Damar mancung cinupet bloko sutah waku. Wis ora roh rasane iki. Mohon maaf Kang Pariman. Delalah aku sowan kok rene kok anken flu. Muga-muga kabeh pikantuk barokah Gusti. Nggih, nggih. Amin, amin. Engko dendang jaga regol. Nyanyi sak lagu, nggih. Oh, ngaten. Nggih. Ngestokaken dawuh spesial kanggo Mas Penyu lah. Mas Penyu. Aku wis lali. Sak kanca-kanca Pak Heri Dengkek sedina suwengi ya nunggoni matur suwun. Endi mang, Bu? Bagus Mukmin Channel. Bagus Mukmin. Mas. Nyawer njaluk lot. Laline aku senengmu. Ayo. Bilowo. Bilowo Channel. Sing sebelah sana. Iya wis pokoke iki. Ya. Juga RHS Production. Oh nggih. Sukses langsung selalu streaming kanggo semuanya. Spesial kanggo Bagus Mukmin untuk salam wong Koseren. Wis pokoke wong Seren iki. Idulane. Idulane wong Seren. Sing saka Semarang Mas Koprot. Mas Koprot nggih. Mbah Jasmirah matur suwun, sehat nggih. Akeh sing mang. Nggih, nggih. Diaturi apa nggih? Mau jalukane Bu anu kula dereng pati hafal Ibu pamit digantos wonten pripun Bu? Apa? Loji. Sing kirane hafal wonten. Kula nembe hafalke saestu. Loji, kesucian. Kesucian ati. Kesucian ati ndek awan wis kesucian ati. Bang Layo Gang Doli iku mang. Lah kene iki Gang Doli niku. Nganggo HP piye le? Jajal nganggo HP. Wah, aku lirik apa? Sair-saire lali. HP ning jenengan jenengan gawa, Bos? Mboten nih. Mas. Sampe ning ora nek wong ora ndek HP. Silai HP ah, tak nyanyekno. Ya nek Mas, engko nek bar tak pelu ya. Ya nek gak sumpah tenan. Karo sapa sing iso nyanyi? Saget ta, Mbak? Saget. Dibantu nggih. Sip. Yuk. Mas, lho. Apa? Musike urung tangi. Ya, wis engko dewangi, Mbak. Gang Doli karo di nganu sithik-sithik. Oke. Wong paling lagune yo ngene iku ae. Ya, jajal Pak nek sampean hafal anu nyanyike gak apa-apa. Kata-katane aku sing gak hafal. Iki nyilah HP Mas. Iya, nyilah HP. Gak lirike Mas, ya. Anu pen, HP pen. Gang Doli pen. Benti. Aku sini hafal ning kata-katane gak roh aku. Sidik-sidik le wong aduh-aduh kok telaga wong. Iya. Gang Doli, Gang Doli. Iku lho wis disilai pendi kok meh mbok silai. Oke. Eh, kok ngono? Gang Gang Dol Dol. Si Doli. Cah iku amin tak jendeagel orang ngorden lah nek oke yuk, suara lanang. Satu tembangnya spesial untuk ibuku coba jajali. Sambil melihat lirik diaturi lagu. Mateni wong bae kan. Webo. Sanane kata-katane pokoke santuke ya. Bu ketek iku ketek Sidoro, Bu. Ya. Duh, Gang Doli Sidorondo.
Ayo. Orang ngono. HP mri. Sendor sing ape nyanyi kok do ora pede. Iya, terae wong cah iku do sentimen karo aku kok. Angger keterangane do ora cetha ya ngene iku. Satu tembangnya Kang Doli. Ora sah siarno lah wong ketemu e urung kok mbok siarno. Aku ndek ben apa lho saiki malah lali. Iya Bu, lha wis saking sawene sok tak apalene. Karo apa mang njaluk iku Pak Sonson rumang lo njaluk Tanjung Mas tinggal janji. Wangi lho jalukane kawak-kawakan kok. Iya. Iya. Ya wis asa une-une mbo kebo. Dikek iral apa enggak? Enggak lah ya. Enggak. Ora tulisane to. Eh, lagune tek mok siti ya. Rale sing piye? Tak parani ono koci. Ono koci. Jarene wes pindah. Tututi jarene wis ning Kalisari Bali ngono tok ah alah ngene angel ra umum dar dalem Mas Catur guyu. Mas Catur ora nek iso guyu ya ndak wer aku tok. Yo. Kang Doli. Aku ora nyanyi. Kowe tak bacok tenang lho, Din. Wis sae. Penak-penak. So. Kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku njegur nang lokalisasi ketonku kepati-pati ngerumang sani jalari neng diwai tak golei lungamu menyanganti sono bakayu ada
wis tak goleki. Kuncokane kirim layang lungamu menyang ngendi. Kabeh pancen luputmu ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jegur nang lo kali sasi. Kepati-pati rumangsani jalari neng endi wae tak goleki lungamu menyang endi. Iso tak pek gimana? Lah ya wong iso ngono lho. Lah aku yang asline iku kabeh gak iso. Iki nang kepeksong. Nyah. Wis niki wae kok manik-manik iki wong. Kok manik-manik aku kakak mau. Oke, tak kok tak nyanyike ayo pena. Lah wong trae ora apal saire mok sithik-sithik sik-sik masih karo mbake karo adike kabeh apa? Arep apa? Oh arep mantuk, wis ngantuk sing cilik sesuk sekolah. Iya sesuk sekolah. Ora ketang okay. Tambah siji le karo ngenteni kancane. Oke. Okay. Nggih okay. Monggo. Anak Mas, lanang. Mbak, kanggo sangu. Kanggo sangu kondur nyuwun oh. Lagu apa? Nya Mas. Lek to. Taruh. Ini templong segedeng ngomong. Aku sing mbok kon ngijoli. Kon duwe tukokno anyar.
Oke, masih perawat Suwondo. Oh niki. Oke. Makasih ya. Jelas. Oke. Apal. Suwon. Tersenten waktu? Masih. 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 Oke. Okay. Kalau masih apabila mau tambah monggo ngresake lagu nopo malih insyaallah muga-muga iso liwo. Nah, seliwong langsung cus. Oh, Udin ayam ya Udin. Sepisan ketemu wong ayu dadi laku godo ati rinten siang dalu kena banci waraka ngundang rasa kumetes kalbu lermu ya isakoro katan biso luluh ke tresnaku suenggon ku ngenteni wonge aku asok sampi hati hati sawi jangan apa tak lakon ni Bapak Ibu sedaya kemawon sedikit timbuan hati-hati waspada tetap menjaga kesehatan nggih soalnya cuacane cuacane teniki usume pilek sing nemen yo pilek watuk ra mari-mari iki Mbah Moko lagi kena. Flu is aku iki watuk serak wis seminggu lebih ramari-mari. Kado guyu to. Lha iki sampean tak kandhani tak kon menjaga kesehatan. Kesehatan itulah adalah harta yang paling berharga. Sabda panditoranku mengsiramu datio en sisiku mugi Gusti ngilangi tresnaku bakal kinawa Suenggong ku ngerti
ledak lalarem joget tetep isin. Lah iki wis dijogeti. Tukang kendangi nek enak wong ngene iki semangat. Sabda Pandita Ratu, lah iki anyar mong sliramu dadi ing siseku. Mugi Gusti nglilani tresnaku pas kalkinowo mati. Matur nuwun sekabehane le. Nggih, matur suwun. Jaga regal yo. Monggo, monggo.
yen to wong liya broyo, nanging aku go putra kepatihan. Yen to aku pengen bali ana pidaleman, apa yo kudu nggawa tapak asmane Kanjeng Rama Wedi seperti kowe. Monggo yen liya broyo, aku kalebu putrane kepatihan jare. Nanging kula dereng pitados. Awit sedaya kala wau. Blambangan lan Majapahit. Nembe kemawon ayon-ayonan peperangan. Bener. Kula mboten pitados menawi panjenengan putranipun Gusti Patih Lugender. Menawi mengsa dom sumurupe banyu. Bener. Mergo kowe jaga rega. Leres. Kowe kepengin ngerti apa asmane Rama Patih Lugender? Yo iki. Siji, ora entuk lemu, loro, ora entuk
Ora njaluk saran iki. Njaluk saran iki piye iki? Wis piye? Lho ya kudu ah. Ora apa-apa piye. Saumpama. Yo yo. Jaran wis tak pakani kambeh. Yo. Patang kloro tak pakani waret. Yo. Ndelalah. Sukete jek. Yo. Tak pakakno paham oleh. Eto. Ayo le. Jan. Nyelipet. Lah kowe kok iso meteng? Apa kosot?
ini sombongan nih. Satu balon ayo gini. Iya leh. Ponten liga atas puno. Gila jalan saya di tengi. Kenapa samun rambung? Tengi lo pas dor. Wes, wes, bar, wes. Orang ku ngarit jauh wes. Ngaten monggo, ngasuh salta wes. Ini mang tre omongan perkara jaran dipakani leh. Jaran. Jaran beda rak meteng. Lara-lara pun katus. Lah aku derani ngetengi jaran wedok jebule jaran wedok tak takoki sing ngetengi iki dienggo anggan mendem. Ampun buku, jenengan tau tumon, jaran nek iso ngomong niki. Lah kok yo aneh, wis apa akoni gak popo, Pak. Iya, takoni nek sok ben iku lahir dadi putuku, ora masalah. Wis ah. Wis, aku tak makani jaran. Lah, umpama jaran wedok kaya iki ngono aku yo gelem ngetengi. Ngawur. Sampeyan iki kok mriki wonten apa? Kirim wah. Wonten sing sakit piye kok dikirim? Sinten sing sakit? Iki lho, iki rak wayahe mak mawon to. Nggih, nggih, nggih. Aku ngirim karo kakak Damar Wulan. Jae delok le. Kok delok-delok piye? Teliti. Wis sing urung mangan aku wis mangan rong bong, iki kok sak. Le lo kirim, ojo kladuk. Nah, kladuk piye, Le? Bendoro. Nggih, nggih. Najan iki bendoro, Le. Sak niki niku kathah akeh pengasuhan teng arepe sampean ketok apik ning sak dhuwurine sampean elek ora kok padha karo jaran wedok ketok jaran wedok opo saestu iya leres iya ngarep ketok jaran wedok lho mburi ditabrak karo iki teng kepatihan iki sing serik lak enten kalih loro pun cetho sinten mawon jaran seto karo jaran kumiten layang seto karo layang kumiten niku srek kali jenengan nah atan mongko anjas moro menika adinipun lah jenenge kok adine leres lah mungkin iki nek dicampuri racun kangen racun jenengan jenengan mati oh kados ngono niki perlu di kangge mbuktekake dibuktekake sik amek bapak amek bapak tangane aku sik lha kengko nek mati lho aku wis ahli racun aku wis dipenang kali ora pasalah iku me kowe nek mati terus anak ajaran tak yatim kan anak ajaran rek iya iya tak jajale sih Pak ana racune apa ora iya ora urung krasa iya iya wong trahe niki ngregas ya dadi dipun tunggoni kemawon mergo teng jero wau mboten numan mulane tak kongkon mang tan mongko. Kuwi lho. Po sabda palon ayo genggong ki mung pawadanmu. Yo. Ben kiriman iki mbok pangan kowe to. Tan mongko. Sego iki mang. Apa? Ana racun. Urung rasa. Wah, ana. Iki lombe, iki menawa daru beksi. Wong bangsa. Wis ngene-ngene. Dan jenengan iki sampean iki aja. Nemoni ponakan kula. Kula niki nggih lesu e. Nggih ngeten mawon. Jenengan sak pejagong, kowe jaga kidul aku tak jaga lor. Oh, kowe arep ngetengi jaran teh. Ngetengi piye wae meniliki wis lahir tau rong kok iso. Engko nek betitat loro bali ngiwono do diajar ning jaga. Damel kula nggih. Yo wis gowo ora apa-apa. Gowo rono lek Rakim, kegenan tangan karo bojom jajan. Monggo Gus Mang. Sedulur Damar Wulan. Mun dalem saya usah diri. Dane nggonku tumeka ana ing papan kene, pi mau siji ngirim karo kuwi, ping pindho aku bakal bloko ana ing pengarepanmu sedulur Damar Wulan. Nah, ing saderenge. Menawi panjenengan badhe paring pawangsulan dhumateng. Kaya mboten pantes kusumanai. Menawi panjenengan papan wonten ing pagedhukan. Lho sing kandha kuwi sapa? Dene coba ngatek kok. Ini ya sedulur Damar Wulan. Ora tak selaki cekane aku tresno karo kuwi. Tersenat dumateng kula. Heeh. Wonten dalem sewu saderenge. Iya. Kula namung badhe ngemutake dumateng panjenengan. Ngilingke. Menawi panjenengan tresno dumateng kula. Napa sedaya kala wau sampun panjenengan tinggalin. Heeh. Kabeh wis tak pitung. Aku ngerti sedulur Damar Wulan, tresnaku karo sampean ki lair tulus sing batin. Apa mbok tampa ora? Lair tulus sing batin. Menawi ngaten kula saged nglampahi. Kaya ngono. Kok tampa Kakang Damar Wulan ora bakal suloyo karo aku. Matur nuwun yo Kakang. Eh, kamu.
jenengan iku caket kalian Damarwulan. Dimas Selayang. Damarwulan menika sinten? Dimas Kemitir. Lane aku cedhak karo Damarwulan kuwi arep ngopo? Biyen saya Kang Bu. Tenanipun jenengan lah napa wonten gedhokan. Aku marani karo Kakang Damarwulan. Kareng Damarwulan. Heeh. Wonten sambengan dipun napa Kang Damarwulan? Kakang Damarwulan dina iki dadi katresnanku. Napa sampun panjenengan pitam? Menawi panjenengan tresno kalian Damarwulan. Heeh. Damarwulan mlarat. Aku ngerti. Damarwulan wong kere. Damarwulan iki gediban. Dimas Layang Seto Kumitir. Lho sing lakoni terus nopi sapa? Kula ngertos. Ayo kedhepen panjenengan emut. Panjenengan putra wonten ing Kepatihan. Oh. Aku ora lali, Dimas. Menawi panjenengan tresno kalian Damarwulan. Napa panjenengan mboten dameli semasipun Kanjeng Rama? Mun kandung. Kodak-kandel terus, kodak-kandel terus. Lah pripun mau? Dicoke mboten iki. Ora bisa. Romo! Dengan rangkul-rangkul lho ngoten iki lho mok tukang arit kok gandeng putrane Patih lan sing ngongkon sapa ibu tenan sing ngengken ora ana sing ngongkon lha iki punten dalem 1000 awet sedaya kala wau kersanipun kusumane ayu karepmu nduk nggih mok kowe kok seneng karo Damarwulan ci karepmu piye kula tresna kalian Kakang Damarwulan mok arep bojo ci niku sinten putrane pun Patih Pak Bojo ya wis narep Pak Bojo ampunmu Kang Bojo Asmara menika putra panjenengan Damarwulan menika sinten boten pas luput kaping pindho jaga regol ora pecus tukang arit seneng karo karo bendarane dhewe lebokno Pak Gunjaran wonten dalem 1000 mah kula ingkang sebagai nglebetaken kula saged kok mau ayo tak lebok monggo Damar Sasongko sampun wonten ing dalem Kepatihan. Menika saestu. Nuwun nggih. Thank you.
lan nurane praja aja wae gumantung nang sliramu mulo gelis tindak. Samangke murih saene kados pundi mangrembug kalih anak-anak sampean. Sarono, wis sak kloron, gelem manut kelawan aku, manjing ana ing tilampah kulingan. Yeah.
lamun anggonmu tresno kelawan aku kuwi lahirku sing badani nganti aku gumletak mergo apa sabjantungmu bisa ngusadani kelawan aku wis bisa ngrasakno sakwise aku tetandingan kelawan Rubis Mominak Jembul nalika semono ana projo mojo pait perangane Senopati nggawa projo padha gugur ana ing palagan peperangan kabeh mau sarana pusaka loro godho wis bening pedhang Unta Supayana pinangka piandhele Rubis Mominak Jembul mula kanthi kuwi tak jaluk sakloron Cidro pusaka loro ulungke ana ing tangan. Mamingaten monggo penjang rantos kula lan kadang kula kang nyidro pusakanipun. Tak enteni ana ing papan kene. Ayo diati. Sing ati-ati. Aku bakal jumeneng ratu ana ing Praja Majapahit.
kanthi gelar Prabu Brawijaya Damarwulan.